Lho. Iki Bagong iki. Ha iya, kaya ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep ngapa kowe? Mendelik mripanmu. Kowe arep ngapa? Arep mbelani karo bapakmu. Apa diang mbakku wedi karo Bagong? Ayo, arep mbelani cara piye? Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna. Mati kowe bengi iki. Hah? Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak, duncali panah wae. Iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok. Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Ha nek Durna gawe geger ning jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe iki ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100, nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti 3 kedheping netra Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumasamu ora ngembet katentremane wong sak Karang Kadempel apa? Caramu mikir piye ta? Terus aku kan ngapa? Lho, kowe wis wani nantang iki metu njaba tandangono. Lah nak wani, nek ora? Lah kok dadak omong, ha nggih cangkeme. Wong ndek cangkem kok nomo, kowe iki ngapa? Sing penting wani sik perkara engko lan nandangi mikir. Bangane kowe bapak dunakke Semar, Karang Kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Garang ki malah ora berubah sithik-sithik. Mulane kawula do geger. Jebulana Priyagung ngrawuh. Nala gareng iki rak. Begawan Durna lho. Apa ora cetha apa, Pak? Kacamataku ora tak agem. Waduh. Mula rada ora cetha. Nggih, Begawan Durna, Pak. Mburi kae Patih Sengkuni. Kerawan Priyagung. Monggo perenjake ora ganter-ganter, pitike jago rada tarung kok tamu kok delidir ya, Tru. Heeh. Penemban Durna karo Patih Sengkuni, Gong. Penemban Durna karo Patih Sengkuni. Wes ketekan virus corona iki. Kok karo piyayi kok omongane kaya ngono. Wis ta, wis ketekan iki wong sing iso disusupi jiwane mesti modar. Mula ngungkuli virus. Aja nek krungu piyayine nesu lho. Ora wedi aku. Ora wedi ning nek duka ndak ora prayoga kedadeane. Penemban wilujeng rawuhipun. Gandak bleguduk suaru gembal. Sumarante, hawela. Iya Semar. Slamet tekaku ning Sambikala. Aku ngaturake basaku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi. Dipun sekecaken Penemban. Oh iya wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki Semar. Regena Patih Sengkuni katuran karaharjan rawuhipun. Iya. Kakang Semar, slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katur ya Kakang Semar. Nggih, kula tampi. Dipun prayogekaken lenggahipun ya wis ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten gandeng mriki menika namung dusun benten kaliyan negari utawi benten kaliyan kraton. Mila sarwa-sarwi cumpen sarwa-sarwi awon kawontenanipun boten trep menawi kinarya pelengganipun piyayi-piyayi kados panjenengan. Lho wis ora dadi ngapa? Ora dadi ngapa? Aku wis ngerti ukuran kekuatanmu iki, aku wis ngerti. Kekuwatane Semar minangka dadi Panakawan, kekuwatane Semar minangka dadi batur ki kahanane kaya ngapa aku wis ngerti. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Wis memper nek kowe kuwi ora duwe, wis memper nek kowe kuwi melarat, wis memper nek kowe kuwi sarwa kekurangan, wis pas nek kowe iki sekeng. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Aku mapan ning kene iki wis sak lumrahe. Ngetrapke karo awakku. Yen aku mapan ning kraton mestine aku lungguh nganggo wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut. Nek ning kene wujude nganggo
lincak kaya ngene iki wis sak trepe mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan. Sabar lho, Truk. Sabar lho, Gong. Omong apa to? Lho kok iki wah, kowe iki parah tenan, Gong. Aku ora paham. Nek ngerti nek krungu mesti nesu. Muni piye? Kusike. Dumo dirungokke. Walah, headsetku ora tak copot. Wah. Duwe headset anyaran dienggo terus tok tancepke apa? Radio cilik. Wo. Kudu HP to. Ora kuat tuku HP kok nganggo headset. Muni ora? Ora ya mengko ngilangi curek. Wo. Dijiki Gong. Rumangsaku kok. Mboten napa-napa, sak kersa panjenengan. Lah iya kowe kudu ngakoni, kowe kudu ngaku. Lan kowe kudu ndodho marang kahananmu. Nggih. Mula Semar, biyen dek nalika kowe arep tak boyong ning negara Ngastina kuwi tak dadekke pamomonge para Kurawa kuwi manuta. Kowe gelem mo. Yen kowe gelem dadi pamomonge para Kurawa jaman semana kowe tak boyong kowe gelem. Kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundenmu. Uripmu ora kaya ngene iki, uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki. Aku ngerti. Kowe iki saya pucet ki mangan mesti ming maune sedina ping 3 saiki ming sedina pindho ta. Mergo sarwa kekurangan. Aku wis paham, aku wis ngerti. Nuwun sewu, mbok ampun ngoten ta, Kakang. Sia-sia. Nek Semar mangunekke kaya ngoten niku iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyemelangi. Sampeyan rasa wedi. Kula karo sampeyan nggawa Sata Kurawa 100 cacahe. Apa kira-kira anak-anak Semar niku nek ajeng amuk iso ngalahke Kurawa 100? Mboten iso. Ora ana wong menang musuh wong 100, wong 3 menang musuh wong 100 mboten dadi kelampar. Nggih sampun monggo kula tak rasah omong. Mboten omong. Nggih, pun mboten napa-napa. Lah sakniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus sinuwun Ngastina? Iki ngene Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe? Ora imbange ngono lho. Ing ngatasé aku ki pendhitaning ratu, papanku ning kraton kok duwe perlu karo kere iki ra ya ora pas. Sing jenenge pendhitaning ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitaning ratu, saora-orane karo patih, saora-orane karo tumenggung, mudhuke karo bupati. Lah kok aku butuh karo pamomong ki butuh apa? Nek aku ora diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ora bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipun utus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngastina. Lah wigatosipun anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumpena nampa Sasmita yen to Jawata bakal matedhake kanugrahan. Monggo ing dadi lantaran tu medhake kanugrahan mau ora kejaba mung kowe Semar. Mula tumuli anak Prabu Ngastina utusan nglawan aku. Ndangu nglawan aku ditimbali sowan ning negara Ngastina. Ing wigati aku supaya prapta ning Karang Kadempel lan nakokke babakan wahyu kuwi mau. Lah, gandeng kowe wis ngerti apa kang dadi wigati ning Begawan Durna, saiki kowe prasaja karo Begawan Durna. Wahyu mau jenenge apa? Yen pancen wis wujud jenenge lan ana keterangan ing kegumathok, aku njaluk wenehna karo aku, wahyu bakal tak bayang menyang negara Ngastina. Kuwi wigatine. Dening sak banjure, nek kowe nuduhake wahyu mau jenenge apa? Slamet uripmu. Dene ora? Oh, nuwun sewu lho Semar. Aku wis diparingi Purbawasisa dening anak Prabu Duryudana. Aku mung duta kok ora mung duta kongkonan, ning duta ngrampungi karya. Dadi nek upama kowe nyelaki sarta kowe ora gelem nuduhake apa jenenge wahyu lan wigatine wahyu mau tumanjane ning endi sarta ora entuk tak boyong, oh aja takon dosa apa kelakon. Durna nggunakake cara-cara sing kasar, Durna nggunakake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake wahyu mau tak boyong menyang negara Ngastina. Wis kuwi wae sing dadi omong aku. Kokean ndak ora ana perlune. Mergo aku nek omongan karo kere iki tak batesi. Kurung ora kok. Heeh. Nesu ora kowe? Ora. Semar dunekke ngono kuwi kira nesu. Semar ki kere tenan ora? Ayo kere tenan. Ayo wis. Ngono kok digawe angel. Wong aku melu Semar ki getun kok. Lho. Getun mergane. Saiki tak takon, Semar ra kudune jarene wong-wong kuwi do ngandhake Semar ki titising sanggiwange Semanta. Ismaya. Hah? Ismaya. Ada dewa. Endi nyatane? Anak dewa kok saya kere. Kowe karo aku omahe saya cilik. Nggo ngragati sekolah anak-anak.
Piye wis kuwi? Aku ki jane getun, upama ana sing ngepek aku, dadi anak ana aku trima melu sing ngepek aku aja. Ning angsare gedhe. Aja didelok saka bandane, aja didelok saka ukuran bondo donya lho derajat pangkat. Kowe melu Semar ayem to? Ora. Ayem ngono. Ayem apa wong utange wae akeh kok ayem. Petro, dalem, Pak. Bagong aja tok jak omong, lak banen cangkeme. Saya suwe kok neng ati saya ngregetke. Kok sik do meneng sik aku tak wangsulan. Nggih, ngatos-atos lho, Pak. Ngatos-atos lho, Pak. Ngati-ati lho, Pak. Ora satok eleke aku ora butuh karo kowe. Nesu, Bapak. Arepmu nesu, Bapak nesu ora dianggep anak, ora masalah. Lunga ta. Lunga nendi? Lunga terus bali meneh. Percuma. Nuwun sewu, pancen leres. Kula menika nampi sasmitaning dewa. Ning nuwun sewu lho. Semar niku mung dadi lantaran. Semar niku mung dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh napa to sing disebut kanugrahan niku wau jenenge napa, tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu nggayuh kanugrahan. Lho nuwun sewu, dinteni wahyaning mangsa kala. Mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa, nek pancen kula wis diparingi sasmita, iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan, iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke. Tur nuwun sewu lho Penemban. Wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Selagine ngelmu mawon kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese durhangkara. Ngelmu niku nek ora dilakoni lakune ora ana tumanjane apa-apa. Ngoten. Lah niki wahyu. Mongko akeh para nimpuna, para surjana sarjaning budi. Akeh para pinter, akeh para kaki-kaki, akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi priyatin, direwangi tapa brata, direwangi tapa. Apa to sebabe disebut tapa? Niku ngrasake wong sak tata apa-apa. Tegese ngrasake wong-wong ora duwe, ngrasake kaya dene wong sing kekurangan, ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan. Wong apa? Ngoten. Lah wigatine napa? Resik jiwa lan ragane. Sing jeneng menungsa niku mboten wonten sing suci, mboten ketang sithik mesti kelepetan dedosan. Supaya dadi wong suci niku kudu nglenggana dhateng sakengreh dosa sing wis dilakoni, sranane kudu masuh lair lan batine. Kanthi sarana priyatin. Mboten kok priyatin to apa brata niku njaluk karo sing mbau reksa, sing tunggu kali kene aku wene ana kekuatan, sing tunggu guwa kene aku eno kekuatan. Mboten, ning golek papan sing sepi sing ora ana swara apa-apa supaya gedhekke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti supaya Gusti paring pangapura saking keluputan. Niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes. Angka 2. Wong kedunungan wahyu niku nuwun sewu, nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik, netepi kewajibane sing kanthi becik. Nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satriya sing apik, nek dadi lurah sing becik, nek dadi bupati sing apik. Niku bakal entuk kanugrahan mbuh wujud napa. Merga wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik, mboten kelepetan dedosan. Nek dadi pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten niku. Nek sampeyan kaya ngoten niku ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampeyan le putih. Ning ati sampeyan lecek, ati sampeyan kebak wulu, ati sampeyan kebak drengki srei panas ten patiopen dahwen. Niku mboten apik Penemban. Dan tur wong kedunungan wahyu niku kudu iso nglakoni 3 perkara. Mangrungokke mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh, muga-muga kawruh Semar niku iso dienggo penemune Begawan Durna, iso dienggo tambahan ilmu sampeyan. Wong arep kedunungan wahyu kuwi duwe watak 3 perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban.
Hadan. Lila niku wong urip ning alam padang niku lila karo uripe kudu ikhlas ngelingono. Nek urip niku ming sak derma diparingi, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Sing maringi sing gawe urip. Mula jroning urip ning alam padang niku nek diparingi urip niku kudu nampa apa anane, susah ya wani. Lila seneng ya lila, bungah ya lila, melarat ya lila, sugih ya lila. Aja sok ngresula. Mongko racak-racake menungsa niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso 2 dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Hadan. Nggih napa mboten? Terus saniki kula tak takon, korban utawa wani, semang-semang samar-samar mengko gek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mang tindake niku aja dipasrahke karo sak pepadaning urip. Ning pasrahno karo sing gawe jagat, merga sing iso ndakwa, merga sing iso menehi dosa lan kanugrahan niku sing gawe jagat. Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling niki angel digagapi. Hadan. Maling niku salah. Maling niku kleru, ning kok tak tulungi. Mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Merga wis ora duwe kepinteran, ora iso nyambut gawe, mongko anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab ki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngoten niku nek ditutuki wong napa sampean mentala. Lah carane leh kula nulungi ya iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluk aku. Ora ketang aku ora duwe ning sing becik anakmu tetep urip. Hadan. Nggih mboten? Sing kaping 3 niku korban. Korban ning lahir, korban ning batin. Korban ning lahir menika dana driyah. Weweh tetulung dateng sak pepadane. Hadan. Tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawudan, menehi payung wong kudanan, menehi buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih sakniki wis ora enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonton. Pun kula tak takon ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi tanganmu kiwa aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan menehi akeh ning mesti ana tembunge kula mangdongake waras, kula mangdomake rejekine akeh. Niku tegese nyumbang wis ora lahir batin mergo dadi dol tinuku, duwe didol dadekke donga. Kok kaya aku ya? Lah. Sampeyan malah krasa dhewe to. Mula nek njaluk kanugrahan gayuh wahyu niku ampun njaluk ning budidaya. Lah sinuwun Ngastina mboten kersa ngerkaos anane nek entuk sasmita wahyu niku terus wongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh, dumeh dheweke iso kongkon moh rekoso. Emoh masuh lair lan batine. Ampuk tekan jaman sok kapan mawon nuwun sewu bumi niku tangkep karo langit. Ratu Ngastina menika mboten ajeng entuk wahyu pun. Nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane. Mang suwek-suwek niki cangkeme Semar. Wes, Semar Badranaya. Maning jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe malah mejang karo aku, mulang karo aku ke barat kowe. Pintra njara langit kowe ora menang karo Begawan Durna. Durna iki kondang pendhita monyor-monyor. Pira siswaku iki padha suwita marang pertapan Sokalima. Lah kok dadi kowe men getibal 17 wong Panakawan. Kowe iki men batur kok mejang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar pintra kowe ora dadi batur. Pintra kowe ora dadi Panakawan. Lah kok malah kencomang dleming ngandar-andar ngendukur. Drewili kaya grojokan ucapmu. Apa rumasamu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik karangkar jembel kareane. Gong. Kowe arep ngopo le?
Bagong arep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene iki tok aku. Ya wis, ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu. Ya wis gek nesu. Sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Apik ta, apik jempolmu mlocot ki ora. Nuwun sewu penemban. Nunamit pasang Kalimantan B tinebene Lenduni Jumawahing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho. Iki Bagong iki. Ha iya, pokoke ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep ngapa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep ngapa? Arep mbelani karo bapakmu. Apa dianggapku wedi karo Bagong? Ayo, arep mbelani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek cangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sapenake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate ming tuku lincah, bayahe semen. Wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih ki mbiyen ra diparingi karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada mas ngono kuwi ta. Merga kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman duk nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe mbarang ning prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe seprene iki dadi kere, Dur. Wus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwalat tuwa aku mbangane kowe. Bagong sabar le. Engko ndak malah ora apik. Wis iso meneng ra kowe? Tendiang tenan kowe. Bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna, Karang Kadempel tak gawe sungsang bawana balik. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndol-ndolke kuwi. Men ketap-ketip. Kuwi sing kera kuwi. Mbok diganti matane, matamu ora. Nek aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya ya ora langgeng, Mbah. Donya ya ora selawase langgeng. Sing sugih kala mangsa dadi kere akeh. Sing kere kala mangsa dadi sugih akeh. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter merga sinau akeh. Sing pinter merga srawung karo wong bodho ilang elmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lah pendhita penyakit tenan kowe. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Wus. Aku Brahmana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe Karang Kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar ki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Men gelut karo simbok ya, Pak? Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kowe. Otak kok utek ora. Ya sorry ora. Saiki ngene. Nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan Karang Kadempel, Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh, yen ngono kowe wani karo Bakalan Durna. Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas mentol. Tegese kowe mani karo Bakalan Durna sing tak wedeni apamu? Lho, nek pancen mani ayo ngene iki, papan wong neter kate dayan. Wah, lah
iki gayeng iki. Gong, dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna iki nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora usah menehi wayu karo Begawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi pampano enter Kadedayan. Mbah. Lor kula omahe bapak ki ana lapangan voli. Ayo neng kono ditemtoke. Kaya apa aku sing tekani pati? Wah, ora minggat metu Jawaya tanti karo kok semet jasmu mocar karo kowe. Kok kowe kok ora merana ki ngapa? Lah ngapa? Merana kan ngapa? Lah mau rak nantang Durna to? Ayo ditandangi. Modar apa? Si. Terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok. Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Nek Durna gawe geger ning jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100. Nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti 3 kedheping netra Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumasamu ora ngembet katentremane wong sak Karang Kadempel apa? Lho, maksud lu? Kowe wani karo Durna. Terus sing digoleki kowe. Engko nek Durna metu ning jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandingi Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora wani nandhangi aku. Kurawa, kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang ki mulih lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to? Terus aku kan ngapa? Lho, kowe wis wani nantang ki metu njaba tandang ngono. Lah nak wani, nek ora aku dadak omong, anggere cangkeme. Wong decang ngomong-ngomong, kowe iki ngapa? Sing penting wani sik perkara engko lan nandangi mikir. Bangane kowe bapak dunekke Semar, Karang Kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Garang ki malah ora berubah sithik-sithik, mung mangan kuwaci wae kene mau. Klecak-klecuk. Nyemeng karang yang lem. Wis saiki piye carane kaya ngene piye? Oh kowe sing gagah temandang. Aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide? Oh Jawa. Ada ide apa? Putra-putra Pandhawa kon ngapa? Oh iya ya. Ndara Antarsena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Lah engko terus supaya Ndara Pandhawa ki do duka, aku sing gawe masalah. Sing gawe ukara aku. Carane, to tindak mrene sik. Ya kowe sing kono. Ngonten? Yo. Sapa Gong tamune? Begawan Durna. Ning pun metu, pun medal. Lho, wis lunga. Mpun sampean kan tindak mriku. Yo, ya sangu tak rono, nggih. Lah tenan ta, dintekke tenan ta. Lho, apa niki tempe niki lek goreng kula e. Donggo jagongan. Wong tempe dipangan Bendoro kok ora entuk. Joli lho. Ya. Awi do mriki. Ya aku tak mrono tak sowan bapakmu. Bapakmu kok ungkep-ungkep mudhun saka pelungguhan mripate ditutupi. Nangis, Bapak. Lho. Nangis ngopo? Oh, Durna mriki niki wau ora tak tendhangi. Lho, kene kowe wani nendangi Eyang Durna. Mpun saking judeke. Masa Bapak dicedhaki Mbah Semar kowe ngerti wahyu sing ngerti tumiba ning jagat to. Tak jaluk karo Durna nggawa keris. Dinyunyuk-nyunyukke Bapak Semar, Bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki. Nek mboten kula sing ewange ajeng sinten malih? Eyang Durna mentolo karo Kakang Semar. Ngono kuwi ya, Tru? Ya, Tru? Tru? Heeh. Ngono kuwi tenan. Bela dalah Kurawa brabrik kare.
Cangi. Cangi. Lah setan ki wong tuwa kok dijak Sandiwara. Sandiwara. Beres ta, Truk. Jaidan. Oh ya Idan. Ora. Bapak kok tok mbruke tok jengkengke. Nanti kaya bulus. Bulus dengkulmu. Nek ora ngono ndak ora nesu putra-putra Ndara Antasena iki putrane Ndara Werkudara. Ndara Garukaca putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarsa putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu. Kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antasena nesu tenan lho, Gong. Ben. Yang Durna ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget. Ben, nek diajar tenan, ya men. Nek yang Durna loro, wis kuwi sing tak jangka. Nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyut Durna klekar mati. Aduh. Durna mati, Ndara Werkudara prisa Antasena mateni Durna bapakku. Sing ngakon sapa? Semar. Semar dipulorosara karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong, kowe goleki Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Truk. Ora usah ngedeg-degi ngono kuwi lho. Wis skenario-ne sapa? Apa? Skenario-ne sapa? Skenario sapa? Ayo kuwi dalan critane kok ngono kuwi ora. Wis pokoke aku engko tanggung jawab. Bagong dalem Bapak. Wah. Ngono kuwi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Iya. Maju apa mundur? Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo ndara-ndaramu kae ndak dikira kowe anak sing ora tanggung jawab. Terus iki kon ngapa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae tekle dengkulmu melacat. Aku ya temandang ya wani, sing baku anak-anakku kabeh do temandang karya ora usah dadak wigire ngoringa. Kurawa diundurke, ndara-ndaramu kae dibantu aja meneng bae datan kawusa manjing wonten Gumpit Sanggar Sangarup. Nenogantaka sapone wis manten para putra Pandhawa ingkang samapta ing gati sawiga ing diri. Hanggro sesumbar lindho bumi konceng kumaludo kundur katup lumemak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ora nrimake rasane atiku kok. Bapakmu kuwi wajib disembah-sembah. Kakene Semar ki wajib diaosi, disungkemi. Lah kok Begawan Durna, Eyang Durna kok sak kepenake dhewe nggone ngancam karo kakene Semar. Nganti kakene Semar tiba saka papan pelenggane. Nangis kaya ngono kae. Kok kowe ora mbelani? Kulane nek wani wis mbelani mau-mau. Ning gandeng Durna sumbare nek pancen anak-anake Semar ora trima, ayo metu Jawa. Kurawa sagung ngranjap anak-anake Semar, ya, Truk? Truk? Heeh. Mengkon muni kok angel to kok. Iya, aku wedi dosa tak sanggane. Iya. Ora usah kuwatir to. Iya. Mula nendi saiki Eyang Durna sak kurawane. Ora gelem bali nekuk penjalin. Ora gawe kisruh karang kadempel aja takon dosa. Aku sing ora trima. Sip. Ning ampun sampean sing maju. Lho.
Kula ya tak ngetokke jati diri kula sebagai anake Semar. Tegese piye? Kula tak sik methokke Kurawa ning sampean ngetutke kula. Lho. Mengke nek Kurawa wis tantangan kali kula, sampean sing perang nggih. Lah tegese aku mung paitan cangkem tok wae. Sampeyan sing jotosan kula sing perang men ketok nek Bagong niku dipirsani masyarakat Karangkadempel ki do mbaten weh lah dah Bagong edan tenan mbelani bapakne Wanira Kurawa men junjung derajat kula. Oh iya. Oh alah kere. Mengarep kepengin kondange kok dadak njaluk bantuane putra-putra Pandhawa. Ora usah cerewet kowe iki trikku. Oh iya. Monggo budal. Ning sampean cedhak kula lho. Iya, aku cedhak karo Ndara Garukaca ngambah Dirgantara. Iya, Bagong nggih. Miling-miling saka Dirgantara. Nek kira-kira mengke Ndara Antasena dikrubut Kurawa sampean niyop saka Dirgantara nyamber wanengen. Yo, wis tak dawuh Bagong. Wah, ngono wae dan kaya komandan tenan iki. Antarja nanti iki Antarja. Lho kok sing Durbasa kok Antarja nanti. Ndara Antarja. Piye Bagong? Sampeyan nang ndi? Aku ning jero bumi. Nggih, anu mangtruk didandanke sisan sapi teng kula rada buntet. Wong edan ora. Pak Totok mboten, Deng. Sampeyan siap-siap nggih bantu. Ya ora usah kuwatir. Yo Gong yo, kowe mlayu kono. Aku ning mburimu siap bos. Arep gleleng iki aku terus. Ya wis kono mangkat to. Suwe banget. Kula niku mboten kok perkara minggu alasan. Merga kula wedi kalih Bagong kalih Petruk kalih Garing. Sampeyan ngerti dhewe to. Anak-anak Semar niku bocah ndugal kewarisan kabeh. Nek sampeyan nyuwara kaya ngoten niku netangi karo kamurkane anak-anake Semar. Oh, pancen kula jarak. Kula wis duwe penemu nek Semar ditembung kanthi apik-apik mesti ora bakal diwenehake. Sarta ora bakal nuduhake menyang ngendi bakal tumurun ing kanugrahan. Monggo Semar niku dadi lantaran. Ngendikanipun anak Prabu Duryudana, Semar dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Mula nek ora dijontrot ucap kaya ngoten niku Semar ora bakal bloko. Ning dadine rak malah kriwikan dadi grojokan deduyon dadi tangisan. Sepira kekuwatane anak-anake Semar niku Gareng Petruk karo Bagong. Mboten wonten alami lan mboten ajeng kelakon ing atase wong telu dikrubut karo wong 100 kok iso menang niku mboten ajeng iso nemu nalar lan ketemu ing akal. Terus sakniki Kurama ketape. Kula dhewe sing ajeng entukke karo Petruk karo Gareng karo Bagong. Nek pancen bergugung temanten ora gelem sarta mbetengi Semar nggone nuduhake teng pundi dununging kanugrahan niku wau. Oh, wong telu niku ajeng kula ajar lumantar Sata Kurawa. Nggih, kula manut karo sampeyan mawon Kakang Prembanduna.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggana magawe gelari rawang-wang dalah iki menungsane sing wani nantang karo Begawan Durna ora ngilo karo gitoke ora mawas karo kahanane dhewe ing ngatasé mung ketibal 17 kowe iki mung batur kowe iki mung kere kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan lah kok wani nantang karo Begawan Durna ora ngerti kondang karo Begawan Durna iki pendhita kondang monyor-monyor gurune para Sata Kurawa mung ditantang karo wujude Bagong rasa cerewet Mbah nang kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati. Wah, lah dalah ora wawo. Ayo, kene. Nek pancen kowe arep gawe geger karang kajempel. Endi para Sata Kurawa? Ora bakal mundur jangkah. Lho, kowe wani karo Kurawa? Lho, wis wani metenteng ngene kok dikira ora wani anggepe piye? Ora nyepelekke kowe. Kuwi mburimu kuwi. Kartosega kuwi. Lho, urap-urapan suaramu Kartomarma ya ndek Kartomarma arep belane karo Begawan Durna Dursasana Surtayu Kartipeya Durgempa Durmagati kon maju ngambyok ora bakal tak tinggal loncat lumo digawe becik wis jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan kepengin tekaning mati kowe Bagong mati iki ning astaning Gusti matine Bagong ora perkara saka tangane Kurawa tandani Mbah kowe pendhita kurang pengalaman kowe. Pendhita ora ngerti falsafah urip. Sing jeneng mati urip ki ning tangane Gusti. Gusti ki sing paring penguripan karo menungsa, Gusti sing menang mateni karo menungsa, dudu Begawan Durna, dudu Kurawa. Iso bengi iki aku menang karo Kurawa? Lho, moncer. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi iki menang karo Kurawa. Kabul dongane. Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna. Mati kowe bengi iki. Hah? Piye? Ora ketap-ketip kowe? Digagas omong aku. Kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu, pendhita ora tau mulang karo muridmu. Apa-apa ning donya iki eneng sing ampuh. Ampuhe merga saka kersaning sing gawe urip. Ngono. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa? Radong kowe. Pendhita kocluk. Apa to sebabe tongkate njeng nabi kae kok ampuh? Merga entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mbelah segara. Merga apa? Entuk firmaning sing gawe urip. Ning nek ora entuk firmaning sing gawe urip, kae ya ming tongkat lumrah ora ndek kekuatan apa-apa. Nek sampean ngendelke pusaka saka lima sing jeneng Cunda Manik, nek Gusti ngeparengake Cunda Manik, mungsuh Bagong ora duwe kekuatan. Ora ana kekuatane, kabeh iki ning astane sing gawe urip. Dudu menungsa sing gawe sekti. Barang kuwi udune sing gawe urip. Bingung kowe. Ora nyandak kowe SDM-mu rendah kok, Mbah. Ayo omong. Jajal apa piye? Arep aku ora nggo kekuatan apa-apa, ora nggo kasekten apa-apa. Nek bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat. Dibantangane karo Kartomarma pecah siramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongan Jebul tenanan to? Iya. Durna ora wani gelut nggunakake Kartomarma. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho. Kowe ngurung jago wiring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok mateng-tengok nang kene. Lah aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho ora basa anu mriko. Tau nek nggo jago malah lenggahan mimik tes. Apa? Tes. Oh, kapok ora.
Nggih, Mike Tyson. Sekali pukul modar mungsuhe. Loh, iki kaya Antasena. Oh, Mbah. Aku ora trimo harus Simbah Durna sing ngagar-agari kakene Semar nganggo curiga. Kuwi ngagar-agari ngau pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar, saka papan pelenggan. Nganti nangis. Apa kaya ngono iki pakardine wong tuwa wajib diajeni. Lho, sapa kowe? Lho, ora ana wong ngapa-ngapa. Semar ki ora ngapa-ngapa kok. Wes. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok agar-agare nganggo pusaka nganti Semar dlungup ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tumindak kaya ngono kuwi. Tuthuk modar kowe. Den yakin kula ora ngapusi. Kusik-kusik. Ki sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampean ora percaya karo aku? Sampeyan weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten niku. Oh, lah berarti bener. Apa kaya ngono ki wong tuwa? Antasena. Aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa. Aku ki brahmana. Mune wae kowe. Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, Truk. Ngopo? Ya ta ya kowe mau ora to? Durna gawa drei. Keris kok drei. Heeh, keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka anu kursi mau ya, Truk. Truk. Ora muni, aku weruh dhewe. Niku Petra weruh dhewe. Keparat Kurawa ora minggir aja klaudha aku sing bakal nglegandhang para Sata Kurawa. Iki merganing patimu. Dadi wisan ya. Ayo minggir, ayo. Ayo minggir. Ora apa-apa arep. Mati aku. Sirahmu jebol dadamu walat. Cocok tuh mbak jebol dadamu ya Antasena.
Modare, ayo. Minggir. Surtayu Gatotkaca. Inggih. Kowe melu ngewangi Semar Badranaya. Apan menika kewajiban kula. Ora minggat wani karo wong tuwa mati dening aku. Monggo kula adosi siwat. Mati. Wah. Wah. Wat, wat. Wah. Kantong bolong Ndara Durmagati dacal kepala nyoto. Arep ngopo? Lho, gelut maca arep bal-balan. Yo mungsuh sampeyan kula. Antasena endi? Ndara Antasena kesel. Gatotkaca, Ndara Gatotkaca mabur. Liyane turahe ming aku. Lah sida aku. Ora sida piye wis arep perang kok ora sida ora. Aku nek muncul kowe lah gelem to lho, aku mau yakin sumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane nganggo tatanan yo nganggo tatanan manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira? Aku ngantem ping pira? Sapa sing glithak kuwi sing kalah. Oke. Nyo. Aku cek. Nyo. Sampean bendoro nek batur kok wani karo bendoro ngungkuli bendoro ndak dosa, Nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilahe Petruk, nggo. Monclot, moncrot, monclot. Celat. Modal. Ping pira? Manut ping 3. Ping 3. Modal. Nek modal ora kecekel ki rasa karman. Modal, terus mati ora kok modal golek modal ki ora. Genep ping 3 gentenan. Lho, anggo gentenan to? Ha iya. Nek ora tenan kowe bati ora. Oke. Nyo. Hati. Oke. Wingi bar tak ngantem kambil wis iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degan Ora entuk deg-degan wong kalah ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh ya. Yuk. Melah. Wah! Ngene iki padha digdayane, padha ampuhe. Kowe lae ora apa-apa, lha apa-apa. Kurang pindho. Oh iya. Pindho. Jos. Oh. Wah. Aku nek muni ora apa endi mau wonge. Wah, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya. Ning kudu tetep terus sapa sing glethak kalah. Oke. Nyaut. Pisan. Yuk. Ping pindho wae, Cuk. Oh iya. Ping 3 ki pet-pet ngono. Ya pindho nya. Ot. Hahaha. Ala bobo.
Ayo kene, Cik, rada buyel. Yo kene sesake ndak ranteke wektu. Oke, Nyong. Cilahmu ndi cilahmu iki? Tak pasne ndak ula pas. Wis obah kabeh tak jawang. Lho kok cengele diantem. Lucut e. Lho. Iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah ijo ngantem kok iya kene yo. Oh. Lah popo. Ya. Bagong iki kejem ora. Tasile kepukul aspal e. Gedhe banget ora modar. Wis ora cawok glelenge ra jamak-jamak. Lho. Dur. Cayo nala cayo. Padake kalah kalau kowe. Wis. Matane. Oh, lek dengkulmu. Acem Petruk wis minggat. Ayo mundur. Kalah dur, kalah man. Pun mboten monggo puliya man. Kurawa sapa sing arep maju meneh? Ayo maju Kurawa aja kaya bocah cilik. Maju. Nek perlu aja mbaka siji, nek mbaka siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak, duncali panah wae. Untung aku isih diayomi karo sing gawe urip. Luput nggon aku nggone Petruk. Kayak tatu arang keranjang. Aduh. Nur. Perang le. Mungsuhe Antasena. Mbok modar nek kula wani. Karo Antasena iki rawane. Oh, terus terang kula mbangane mengke kewirangan. Muni wani ning kalah. Malah mirang-mirange to. Lha niku wonge jujur. Anak Pandhawa sing kula wedani dhewe Antasena. Jelas. Mboten tedeng aling-aling tedeng kula rawani. Liyane Antasena kula bekok awake. Gatotkaca. Loro niku kula rawani. Siji Antasena loro Gatotkaca niku. Nom-noman sing gegirisi. Mula-mula rawani. Lah liyane Antasena liyane Gatotkaca maju idak-idake. Antarja niku nggih telu niku kula rawani. Caedan. Antasena Gatotkaca Antarja rawani. Kira-kira wani marang sapa? Wonten sing setri. Lho. Wedok nggih. Perang paling penak ya padha wae. Kana Petruk diajar, Bagong diajar, Semar diboyong ning Ngastina nek pancen ora gelem ngaku, mengko ning Ngastina disiksa Semar supaya bloko wahyune oparane tibane nendi nggih. Mboten ketang kalon-alon. Oke. Sapa ketok? Mungsuhe Dursasana.
Anak-anak Pandhawa do nendi to? Ngaso to. Niki sing maju kali Petruk, kali Bagong, kali Garing. Muga dadi kira anak-anake Semar ora tanggung jawab ora gelem tumandang karya. Bagus. Ning nang kene bakal tekaning pati. Sing kandha sapa? Mati urip ora ning astane Ndara Dursasana ning astane sing gawe urip. Wani ya lho, sing tawedeni apamu? Candal tutut awakmu mutar kowe. Mang Cobi kali Petruk. Cotos ciwit banting bengkal. Ora apa-apa le. Banting cotos banting cotos ciwit banting bengkal. Puas kowe. Nek aku diajar Dursasana ngono kuwi seneng. Apik, mosok perang kok nganggo kaya irama ya? Canda banting ting jotos tos. Ciwit banting jotos pengkal. Tandang entak untuk entak. Aku nek ana melu joget terus. Oh setan iki. Berarti kowe melu seneng kowe. Bunga kang tanpa upama. Mundur. Saake diajar Dursasana. Alah dene le gagah. Mundur ah. Ora nganggo trik kowe. Gus, apa? Mriki, Den. Apa? Dursasana maju. Petruk kalah. Terus aku kon maju, aku kesel iku. Ngeten mawon sampean rasa tumandang ning kula mangkaki kekuatan supaya kula iso menang Dursasana. Kekuatan piye? Manut. Mangkaki napa ngoten? Ngene bae. Nek aku tak mlebu ning awakmu piye? Terus kowe iso gleleng, iso ampuh, ora lara, ora iso mati, iso ambles bumi, iso apa wae. Kekuatanmu ning nggonmu kabeh. Serius. Tenane, tenan. Carane aku mlebu ning awakmu. Ya. Ndak selak tekan ngene, metu ngendi butuh cangkem apa? Ora sedeng. Kok kene iki ciut ning ngombo iki. Caidan ora. Kowe ngamet ambegan wae. Kowe ngamet ambegan. Aku mlebu ning awakmu. Ngono aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo diantem Dursasana ora lara, diapak-apake ora iso krasa. Engko gek maju ning pabaratan methuke Dursasana ya, Gong. Nek wis ngono, kowe dadi wong menangan. Aku tak mlebu ning awakmu. Mbah. Slamodar. Nek ngampet ambekane wis kesuwen. Ya wis gek ngampet ambekan. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winaya ing asepi. Gong mleko. Lho, sampean nang pundi? Aku ning awakmu. Kowe lho. Edan kok ora mbrenjel. Ya iya. Gus, apa?
Ora mangani ati lho, ora. Engko njur mangani rempelo barang. Modar aku, ora doyan rempelomu ijo, mambu kaya ngono. Penyakiten iki. Wis maju. Amo Suramata Jawa tempe. Kula nek digawa-gawe ora apa-apa. Wis to, sirahmu ulungno nek diantem ora krasa. Ah, mati kowe Dursasana. Ngopo, Tru? Bagong diangslupi Antasena glelenge Raja Majapahit. Mbok kula diangslupi. Lho, kowe Meri wae piye? Meri ben ketok sing temandang niku anake Semar kabeh, putra-putra ora ketok. Ngoten lho karep kula. Yo, ngampet-ampegan. Nggih. Ing Tan Samar pamoring sukma sinukmaya. Pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Hong. Mpun Den, wis. Kula iso napa mawon? Iso apa wae. Ambles wa bumi iso. Oh nggih, nggih wae. Wis. Ngopo Garing? Mbok kula dibantu, Den. Dibantu apa? Wong Bagong gleleng, Petruk gleleng kok kula masa ora entuk gleleng. Mang mlebu teng awak kula. Sesak. As. Alasan ora. Kersa mboten? Ora kersa nek dikongkon apa-apa aku mah. Yo, ngapet-ampegan. Nggih. Aduh. Kepentut ya, Ndara? Ora apa-apa, ning nggo aja. Nggih. Wis. Non? Wis. Wah, apa sing iso pamer ki mung kowe tok, Truk. Sing iso pamer ki mung kowe tok, wer. Kula ya iso mabur. Iso. Carane sikile gedruk lemah ping 3. Kok suarane banter banget. Iki tekle ya. Sikile kelincip ngene iki. Dadi nek nggo gedruk seru banget. Wis ya wis. Nggih. Ha. Mutiar ora kowe. Wah, gleleng. Waduh, ngendi-endi ketok iki. Nek ra golek kamar mandi ra ana gendenge. Ngandel ora. Oh, kok ya isih ana ya ana wong adus tanpa gendeng. Wah, tua banget asem. Ompong meneh. Wis ora nafsu babar basa. Ayo, amuk Suramata jalan. Bagong nya ora apa-apa ora apa-apa edan kepancingan apa iki ayo Matna Sastra Cendrawasih Jaya Kawijayan wah setan alas ngatasi gedibal diajar kok ora lara babar blas welo wadake edan ayo malesa piye malesa kon males aku malesa tak males pisan aku rasa sah dadak ngantem ora nendang ora gajul ora nempiling lho arep males ngopo waspadakna Dursasana Bagong wis kanggonan ngelmu seprapat jagat wis tamat wis tau ora Bagong iso mendlep ning jero bumi lho apa iso weh kowe ora iso ta aku iso apa iso tenan iso gila-gilaan
dimatke. Lho, ketok ndase tok. Lho. Piye ndase dindelepke ora? Heh? Ndase dindelepke ora? Apa men kon tingil-tingil ngene iki? Rugi lho iki nek ora dindelepke. Wae tan ndelepke sisih wae la edan. Lho, ngapa truk kok nang kene? Apa ora sama aku rasa ambles bumi apa? Wedan. Kok kowe barang iso ambles bumi? Cah gleleng kok. Oh, iki mesti dibantu karo Ndara Antarja kowe. Lah iya lah, wite napa kowe tok sing dibantu ora? Tak kira ketiban bluluk ya. Wah, gareng galo ngosek-ngosek ning Dirgantara. Wah, ngoyak Dursasana ya. Nutuke le prigel. Dursasana diajar. Weh! Kok apik ngono kae. Metu kok nang dhuwur. Akene ra iso mabur langsung tiba. Nyakit tenan kok ora. Rumangsak. Kowe kulino pamer kok. Wong nek pamer ndara-ndara iki ra seneng karo wong pamer. Ya, Tru. Iso ora iso dipamer-pamerke. Kowe iso mabur. Lihat. Lho. Iki. Hop. Aku ora iso ya, Tru. Ambo. Kowe coba kowe. Nek jarine Ndara Antarja iki nek ambles bumi aja mlumah. Kuwi nandhake nek kaya wong dicemplungke ning luwangan dadi wong mati, mengkurep. Oh, masa? Heeh. Iya. Nendi, Truk? Ngegipke irung. Irunge coklek kok. Modal. Ah, ponokawan ora minggat. Tundha mae modal mayune. Ayo, ayo. Panalingane loro majaring ratri linenggak jangganira kapisanan linenggak jangganira kapisanan ayo aja sumber kowe Antasena. Apa mbok kira Begawan Durna mung tekan semene kekuatane ngendelke para Sata Kurawa ora? Nanging pancen wis tak dadi niating Begawan Durna. Wis tak niati lahir batinku. Yen Semar ora gelem nduduhke menyang didununge dumawahing kanugrahan. Oh, aku mesti mentala karo Semar Badranaya. Ayo kowe semingkir. Yen ora kepengin dadi banten, ora kepengin tekani pati, kowe semingkir Antasena. Sik, Mbah.
Aku percaya Simbah nek wis ngasta Cundha Manik kuwi pancen wis ora ana tandinge, ora ana tunggale. Aku ngandel. Ning nuwun sewu. Sampeyan nduk nalika nampa Cundha Manik kuwi rak diweling karo dewa to. Cundha Manik kuwi iso tok tamakke karo sawijining wong sing sak timbang, sak bobot kekuatane karo Cundha Manik. Nek pusaka kuwi tibake karo wong sembarangan, tegese kekuatane ora sak timbang, sak bobot karo Cundha Manik. Cundha Manik kelangan kekuatan. Monggo Antasena wis dipasrahi karo kakekne Semar kon jaga katentreman Karang Kadempel. Jiwa kasatriyanku tak junjung dhuwur. Aku yen muni iya ya iya, yen ora ya ora. Kuwi jiwaning satriya. Dadi nek aku saguh ndepani padukuhan Karang Kadempel, aja kok mati dadi bleduk tak lakoni, Mbak. Mula nek pancen Simbah mentolo karo aku, Patenana, nyo. Aku ora apa-apa lahir batin. Ikhlas. Aku urip ora le tuku, ora le njaluk, ora le utang. Ning sak derma urip diparing karo sing gawe urip dene patiku lumantar Cundha Manik. Aku ora apa-apa, malah bungah dene patine Antasena. Dadi lantaranku mati ya kuwi simbahku sing tak tresnani Simbah Durna. Wis kek tamakno. Gage. Ning pomo dipomo eling dieling. Nek nganti aku mati mongko iku keh sing padha mrisani. Kawula sak Karang Kadempel do weruh kabeh. Panakawan do ngerti kabeh. Aku mati ana sing mlayu ning Jodipati ladul karo bapak. Nek arep netangi kamurkaning wong lanang ki siji bedangen bojone, loro bebedanen anake. Kuwi wong lanang mesti muntap. Monggo aku tok bebeda, aku tok pateni, bapak mesti muntap. Nesu goleki sampeyan, wis ora percaya karo sampeyan. Wis ora percaya karo Begawan Durna. Kabeh ngelmune balekke kowe, Werkudara karo Durna mungsuh. Nyo, Patenana. Aku Patenana sisan. Wis ge wis. Salokaning para pinter nyebutake nek kepengin netangi kamurkane wong lanang siji bedangan bojone, loro bebedanan anake. Aku wis nglakoni kuwi. Aku SMS bojone Petruk konangan. Aku doyak nganggo linggis karo Petruk. Kaya ngono dadak diomongke nang kene. Dengkulmu ki ora. Wong kok senengane babar wirang karo aku. Oh, Mbah. Ning kosok baline aku mau ora istrita, Bagong mau wis crita karo kowe bab perkara ampuh urane pusaka iku ora saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Pusaka ki tamake dadane Antasena, Antasena ora apa-apa, kosok baline ana wong tuwa tak ingel-ingel, ana wong tuwa tak gawe wirang ning Karang Kadempel. Ngaturaken panuwun nggih Den. Dene ndika Ndara sampun paring pepadhang tumraping Karang Kadempel. Jumbuh karo kesaguhanku kek. Aku ora bakal wegah yen to kakekne Semar isih ana ingkang bebeda sarta sambika ing tumandha ning Karang Kadempel. Sadurunge wahyu ku isa tumiba marang sapa titah ingkang wis tinuding nampa kanugrahan. Aku tetep njaga katentreman Karang Kadempel. Matur nuwun, matur nuwun. Ning napa sing kula aturke sekawit tak sampeyan mboten supe to Ndara? Sing endi? Nalika semanten kula entuk sasmita supaya wahyu enggal tumedhak menika sinuwun-sinuwun ingkang sampun kula aturaken kala wau kedah rawuh enten Karang Kadempel. Lah niki sing kula bingung. Kula ngrumangsani jejer kula menika ming wong cilik, kula menika ming batur, kula menika ming Panakawan. Nek nganti kula cumalena ngrawuhaken para priyagung-priyagung mongko nika musti kaning titah. Dosa napa sing badhe kula sandhang? Mula kula nyuwun iga pertikele ndara-ndara kula. Ngene wae. Kakene Semar ora sandadak tindak ning ndi lenggah prayoga ning Karang Kadempel. Terus aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak ngaturi rawuhing Siwa Darmakusuma. Lah nek ingkang waduka, ingkang bapak duka, pripun, Ndara? Aku tak matur apa anane ngembet karo kahanan iki.
Terus ranane supaya sami kersa rawuh teng Karang Kadempel, kuwi nganggo caraku, ora usah kuwatir. Kula jaluk ampun dadi perkara lho, Den. Ora. Upama dadi perkara aku sing bakal nanggung. Nggih, kula manut. Yen pancen Dimas Antasena budal marang Guru Ngamarta, Siwa Semar aku tak budal marang Ndorowati. Ujupe tan prabeda kaya dene Dimas Antasena. Ning wangsul malih kula atur kula sekawit nek enten apa-napa kula ora ngojok-ojoki kula ora njaluk tulung. Ning niku igo sampeyan. Yo, wis aja kuwatir, aku sing nanggung. Nggih, matur nuwun. Aku tak budal ning Mandura. Tak sowan Kanjeng Baladewa Siwanayantaka. Ndara Antarja nggih mboten kula ya ora njaluk lho, kula ora utusan, kula ora kongkonan, kula ora kepingin ngereh kalih ndara-ndara kula ning niki igo pertikel sampeyan. Yo, nek ana apa-apa tak tanggunge dhewe. Ora usah kuwatir Siwa Semar. Matur nuwun. Ning aku njaluk supaya ana kancane greneng-greneng ning dalan. Gareng ben melu aku. Waduh. Nala Gareng melu. Nggih, ngestaken dawuh. Petruk melu aku. Nggih, siap. Bagong melu aku. Waduh, liwat dron bumi iki, Tru. Wis genah ra ana bakul. Dron bumi kok kono ana bakul sar dodolan mayit apa piye ora mal. Ngeleh iki. Ya wis ra apa-apa. Bejane dhewe-dhewe kok. Do melu ndaramu ning aja lali karo kewajiban ya, Tole. Mampira ngara ramba. Padha nglakoni kewajibane, mengko nek ispurna kewajibane terus nderekke ndaramu, ngestake dawuh, Bapak. Ya ora melu aku, ayo Petruk melu aku, ayo Bagong melu aku. Nggih, mengke nek kula pun rampung gara-gara kula susul to, ya arep goro-goro sik. Nggih, ya wis nek ngono goro-goro, ning aja suwe-suwe engko ndak kok tak tinggal ado. Nggih, mboten. Anu kok genepi tata cara pepakem kemawon. Nggih. Heeh, mengke kula nusul Ndara Antarja. Kula liwat dhuwur mawon nggih, mantinggali 500. Agung ya igo tenan bocah jan. Mengke nek kula ngelih teng dhuwur sampean liwat bumi. Iya. Aku tak liwat dhuwur mawon. Sampean liwat ngisor. Iya. Nggih 200 lah. Iya wis. Saya medun tetep oke. Ha iya. 200. Wis yo kae aku tak mangkat, Siwa Semar aku tak mangkat. Siwanayantaka aku tak budal. Mugi-mugi saged ngrawaken para ingkang kula kajengaken rawuh enten Karang Kadempel. Kati yubing angin
Semyak swaraning karengyan samirana mawor kulawan riris lumrang gandaning puspita karengguan putyan ira sang dwija warambrangan lir swaraning madu branta manungsung sarine kembang bocah bagus Antasena padha kanthi harja sapraptanane negara Ngamarta nggir Atmajaku Antasena pangestune Siwa Punta slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi ya tak tampa wah caidan padha harja sapraptamu pangestune Bapak wilujeng Pak aku ngaturke bekti ya tak tampa anakku Antasena padha harja pangestune mak cilik Madukara slamet tekaku aku ngaturke basaku katur ya mak cilik ya Antasena ndak tampa Atmajaku ngrandu gumbala ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan semune gita-gita ana wong wigati mara matur marang awakmu Punta ing Ngamarta nggir sepisan ngaturake bektiku katur ngarsaning Pakde Bapa Kyai Njodipati lan mak cilik Janaka. Ndungkap angka loro sowanku iki ora saka karepku dhewe. Nanging sowanku iki mligi aku diutus karo kakekne Semar. Sira kulup diutus dening kakekne Semar tegese Kakang Semar Badranaya. Bener wigatine apa? Kakekne Semar kuwi bingung. Kakekne Semar kuwi nalika semana bingung merga nampa dawuhing dewa yen to Karang Kadempel kuwi dina samengko ketaman Pegebluk. Karang Kadempel ketaman Pegebluk ya. Apa sira Antasena wis nyatake dhewe? Aku wis tekan kono, Pakdi. Akeh para kawula ingkang kekurangan sandang pangan, wekasan padha urip ngrekoso satemah teka lelara ingkang tumpuk matumpa-tumpa akeh kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan sore lara esuk tekaning pati monggo nalika semana kakekne Semar dawuh karo aku yen to kakek Semar nampa sasmitaning dewa Karang Kadempel isa waluya nirmal temah jati temah mulya yen to ketenggan ya kuwi kewinastan pustaka Jamus Limasada pusakane pepundhenku Pandhawa mula kang sangka kuwi sowanku ing negara Ngamarta iki diutus dening kakekne Semar supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Malah ngendikane kakekne Semar pasrah bongkokan karo Antasena. Gandeng Antasena dianggep wong sing wani sarta sembada matur marang pepundhen Pandhawa. Welinge kakekne Semar nek nganti Pandhawa ora maringake pustaka Jamus Limasada, aku dililani ngamuk ning negara Ngamarta. Merga kakekne Semar kuwatir yen ora iso gawe sirep pagebluk sing tumanduk ning Karang Kadempel ndak disengguh kakekne Semar kuwi dadi pengarep sing ora iso ngayomi mring sagung kawula sak Karang Kadempel Pakdi. Permara ramangos ramya ngambrang kati karunaning kasose yen aneng marga malalat tumiring sang kandha Wastratmaja long-long lalu mangulati
kecap kacarita nalika semanten andadosaken dukaning Risang Bratasena sigra majeng genya lenggah Sang Werkudara anatap ingkang putra Sang Antasena. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincang ing Risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking Dias Baliur. Wah, Caidan. Kenapa perkara kepengin jaluk pustaka Jamus Klimasada nyilih pusaka? Kok dadak tembungmu sajake wani ngiyas karo wong gerang. Antasena, kowe iki anake Werkudara. Teka kowe wani ngucap yen to barep kakangku ora maringake pusaka, kowe bakal ngamuk ning negara Ngamarta. Wah, bayi ora ngerti tata krama. Sik, Pak. Aku matur ngersaning Pakde ora ana perkara karo bapak. Wah, mleko matamu. Pusaka Jamus Klimasada sing duweni ora mbarep ning Pandhawa sing gaduh, Pandhawa sing duwe. Wah, kowe omong yen ora rembugan karo bapakmu, kowe ngiyas karo wong gerang, kowe ngece karo wong tuwa. Kadanging pun Kakang Yayi Werkudara teka landhep dengkul paningaling Syadi. Antasena matur kaya mengkono mau mesti wae ana pawadan. Apa ta sababe dene Kakang Semar wani nyuwun ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Janaka kula wonten paring adhawuh. Endakno kamurkaning kadangmu Njodipati. Matura marang Werkudara yen to pun Kakang pribadi ingkang bakal ngasta pustaka tak aturake marang Kakang Semar Badranaya. Ngadepi karo bapakne. Bapak sing salah. Salah perkara apa? Nek ngerti anake kaya ngene iki dikandhani apik-apik nganggo swara ya aku manut. Kok dadak ndugang? Apa anggepe sisa ndugang ki mung kowe? Wah, setan kowe ya demit. Demit anak-anak setan. Wong edan. Wani karo aku sing tak wedeni apamu, Pak? Wah, deplok ndas, wah deplok sik kowe. Oh, ayo. Jandon pokoke. Wih, ora kowe klumahke. Jlamro. Apa ngadang-adangi karo kakangmu? Kakang Mas, wonten dawuhipun Kaka Prabu Punta. Bilih Kaka Prabu piyambak ingkang badhe ngaturaken pustaka Jamus Klimasada dhateng Karang Kadempel. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sampun ngantos nuruti dhateng harganing kanepson ingkang mubal babal. Wekasan Kakang Mas gendak sikara dhateng Kang Putra. Menapa mboten lingsem dipun pirsani para kawula sak negari Ngamarta. Piye kok leren teruske ayo. Wah, setan. Apa dikira aku wedi karo kowe? Aku ya ora wedi karo bapak. Aku mbelani bapak kakene Semar. Bapak sing marahi aku nembung apik-apik karo Siwa Punta kok bapak ndugang karo aku. Mergo cangkem elek. Ora perkara cangkem elek ning nek dikandani aku iki manut rasa dadak aku ditendangi. Ngandani anakku ora nganggo kasar.
Wah, minggir Janaka tak tendangane. Ayo ngejak pirang dina tak rampungi legane kantiku. Iso leren ora? Nek ora iso leren aja mungsuh bapakmu ayo mungsuh aku, pamanmu. Iya iki kok mandeg. Gayeng e. Syukur malah melu-melu senengane. Wah ngampleng pas mata e. Antasena dalem Lek. Awakmu ing Ngamarta wis budal ngaturake pustaka Jamus Klima Sada marang Karang Kadempel. Tak suwun Pak Li karo Bapak aja keri. Tindak ning Karang Kadempel. Wah, Antasena sejatine ning apa? Mengko Bapak prisa dhewe ning Karang Kadempel. Wor-worahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butulawar pandriting turangga esti tetuka wonten timbalanmu Raharja sowanmu pangestripun Prabu Wilujeng Petruk wonten dawuh totok gundulmu wonten dawuh sinipun Raharja sak sowanmu nggih pangestunipun sinuwun Ndarawati Wilujeng eneng apa Gatotkaca wale-wale menapa nganti dhateng Punakawan Petruk kinarya saksi tama badhe atur kula ingkang kula unjukaken kersanipun Kanjeng Wing Ndarawati bab sing kepiye Karang Kadempel Ketaman Melaing Jawata lho Karang Kadempel Ketaman Melaing Jawata kasinggihan mekaten apa sing dumadi kathah sesakit kawula enjing sakit sonten tiwas sonten sakit enjing kapraloya wo dawuhipun Kyai Semar Karang Kadempel kedah tinenggan senjata cakra kalian Sekar Cangkok Wijaya Mulya lho senjata cakra karo Sekar Cangkok Wijaya Mulya kasinggihan mekaten tatkala narpa Kresna tan tulusa hanyakra ring mring Sang Resi Jahnawi Suta Gatotkaca wonten timbalan upama awakmu ing Ndarawati ora maringake piye sampun kawaringan Purbawasisa kaliyan Kyai Semar kula kedah meksa dhateng Paduka Prabu lho meksa piye kula kedah jiat dhateng Paduka Prabu kula suwun kanthi rudha paripeksa. Lho, tegese kowe wani karo Wakming Ndarawani? Ora wani sebab apa? Lah, malang kerik. Wis tak tekati yen ora entuk trima mati ning Ndarawati tinimbang bali ning Karang Kadempel didukani karo Siwana Yantaka. Ya, kae sing mburi kene tak buandem watu sirahe mudar. Aku iki romansaku arep ngopo-ngopo kok salah to. Apa melu ngadeg melu malang krike kok kleru. Lho kleru wong derajatmu ki batur kok malang klik. Setyaki? Wonten nggih. Ngono kok omong ro Setyaki lho. Wong kula niki mung batur kok mungsuhe Senopati ora. Ora entuk tetep kula suwun wani karo aku sing tawedene apamu kowe lah dalah mati dening aku kena senjata cakra
Niku kersanipun pripun? Lah kowe butuhmu apa? Sendata cakra kaliyan sekar. Ha ya wis kuwi gawanen. Diwas mempeng. Diwas ngombe obat. Minggat. Nggih. Oh, alah melu seneni ora melu. Gatotkaca wonten timbalan. Kakang Semar kuwi gedhe lalabane tumrap nata ing Darawati. Nggih. Aturna Ngestaken dawuh. ning Lilanana awakmu ing Darawati uga bakal ngetutake lumaku ning pusakaku. Monggo kula dherekaken rawuh wonten Karang Kadempel Hanjeng ora. Mobang mangaruna katinetrane nganggo rapo kanikara saketer kene dongane nggung lir wowo sing pini panca pepetoking ayamana lha dal Kontorjo kasinggihan mekaten Bu lho Bagong iki nggih sinuwun eneng apa sowane Mandura? Wale-wale menapa, Bu? Nampi dawuh timbalipun Kyai Semar Badranaya kula kautus supados sowan wonten negaring Mandura. Lho. Ora diutus dening para Pandhawa malah diutus dening Kakang Semar Badranaya. Kasinggihan mekaten. Wigatine ingkang wigatos namung badhe munjuk atur bilih samangke Karang Kadempel Ketaman Pegebluk. Masa menengo wae. Wong ayem-ayem mawon kok. Kok tak sikut raimu lho kok. Menengo wae. Oh nggih, nggih. Karang Kadempel Ketaman Pegebluk. Saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya menawi tinenggan pusaka Mandura. Lho. Karang Kadempel Ketaman Pegebluk bisane waluya nirmala temah jati, jati temah mulya yen to ketunggon pusaka Mandura. Kasinggihan mekaten. Pusaka Mandura apa? Kyai Nenggala, Kyai Alugara badhe kula suwun kula boyong dhateng Karang Kadempel. Piye? Anus maning jajalan sukertane baune iblis lanat. Wah, dalem ngatasé Semar Badranaya derajate kanceblek. Wong loro saudon telu saurupan wani nyuwun ngambil pustaka wujude Nenggala kalawan Kyai Alugara. Lah ing atase ming sak derajat padukuan wae Ketaman Pegebluk kok tumbale dadak nganggo pusaka negara Mandura ki anggepe piye? Apa rumasamu sak penamu dhewe kowe nyuwun ngambil Nenggala karo Alugara? Diem. Mbok ora bengok-bengok to, Bol? Boldasmu kowe. Panus maning jajalan ora. Ratu dipal-palke. Niki mengkari ento apa ora? Nek ora ento Ndara Antarja ajeng ngamuk teng Mandura. Weh, adalah areng ngamuk piye? Ngamuk punggung tegese piye? Tegesan. Bagong Mandura. Ku nek muni susro tenan kaya nggo sound system. Weh, weh. Kaget aku nganjan. Wong kok ora tau iso sabar. Ayo bali, mboten, Bu. Bali ora? Mboten. Wangsul menawi kula beto Nenggala kan Alugara ora gelem bali mboten kowe mangkal karo Baladewa kowe bocah wani karo wong gerak banget kowe ayo bali lah
mboten wong ora belek. Ayo, kandhano bapakmu rawati aku. Kowe iso dikandhani apa ora? Kowe aja nentake kampurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku wong tuamu, kowe aja ngeyel karo aku. Kula sampun prasetya dhateng Wa Semar Badranaya. Menawi kula mboten saged mboyong nenggala lan alugara, plalah kula tekaning pati wonten mriki kula enthengaken wa. Wah, iblis larat. Kowe malah nentake kampurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe kepengin jajan nesune Nata Mandura. Koko Prabu kula aturi sabar. Apa iki? Marai ra gayeng. Nek wis gayeng wis malah Koko Prabu kula aturi sabar. Ngangkring. Oh edan. Pono kawan kok ya werna-werna Koko Prabu sabar. Kresna inggih. Lah kok dadi kowe ngendhak kalawan kamurkaning pun Kakang Mandura Koko Prabu. Menapa ing dipun aturaken para putra menika saestu leres. Lho, bener piye? Karang Kadempel mbetahaken bantuan saking Paduka Kanjeng Koko Prabu. Lire piye? Sabab kula ugi sampun ngaturaken pusaka kalih. Lho, Ndarawati uga ngaturake pusaka loro, inggih. Senjata Cakra kaliyan Sekar Cangkok Wijayamulya. Sing boyong sapa? Gatotkaca. Mila menawi Antarja dipun utus wonten negari Mandura supados nyuwun ngampil nenggala lan alugara menika sampun trep. Ning nenggala alugara kok ora bakal iso pisah pun Kakang. Inggih, panjenengane Kang Asta sing wigati rawuh ning Karang Kadempel. Oh ngono? Inggih. Ya, manut aku. Kakang Semar Karang Kadempel aturing para putra ke Taman Pegebluk. Pripun lek kula lajeng matur. Sampeyan mesine prisa nek Karang Kadempel niku ayom, ayem, tentrem. Lah rak tenan to. Wah, pancen mung dadi apus iki piye iki? Koko Prabu sabar rumiyin to, sabar rumiyin. Kakang Semar ngaten menika mesti kemawon wonten ing dipun pikajengaken. Ya piye, tak rungokke. Kula pancen pasrah rawuhipun para pepunden kula. Utaminipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Supados rawuh teng Karang Kadempel amargi kula niki entuk kewajiban. Lho, kewajibane apa? Kewajiban kula matedhakaken kinarya lantaran tumedhaking kanugrahan. Ing badhe dipun tampi ndara-ndara kula sedayanipun.
ingkang sami rawuh wonten ing Karang Kadempel. Utamanipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Mergi tentreming jagat menika sampun dipun sampiraken dhateng pundhakipun ingkang sami rawuh wonten ing mriki. Ndara Puntadewa nika pambayuning Pandhawa benjang kedah mangrurah satru murka ingkang pengawak sata Kurawa wonten ing perang Bratayuda. Menawi Kurawa sirna jagat menika badhe ambabar donya anyar ing kebak katentreman. Sinuwun Kresna menika pujangganipun para Pandhawa anggenipun badhe nuntun lampahing perang Bratayuda. Tanpa nata Ndarawati katentreman boten badhe kababar wonten ing donya langkung-langkung sampeyan iku titising Sang Hyang Bathara Wisnu Dewa sing tukang andum kabagyan ya katentreman. Kosek lah banjur gandeng ceneng kalian Koko Prabu Mandura. Kula mboten wani narbuka ndhisiki karo kodrate sing kuwasa. Ning nuwun sewu ajeng kula buka sithik mawon. Arepa dikaya ngapa sinuwun Mandura benjang kinarya dados cucuking ngajurit saksampunipun perang ageng Bratayuda. Anggenipun tansah ngayomi jagat menika sesarengan kalian putra wayahipun para Pandhawa. Lho. Kresna iki karepe piye Koko Prabu? Sampun. Mangke Koko Prabu badhe pirsa piyambak lalampanipun. Ning ngendikanipun Kyai Semar menika dipun nugemi. Mongko sing duwe Pandhawa sinuwun Puntadewa sing dadi cucuking pusaka Jemparing utawi landheping Bedama Ndara Werkudara lan Janaka. Tanpa Ndara Werkudara lan Janaka sing duwe niat ngisah sangkara murka tentrem menika mboten ajeng isa digayuh dumugi jaman menapa kemawon niku estu. Lah terus piye Kakang? Ngentosi sedhela mawon Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang angajaping tawang susuh angin ngendi nggone pukulun sangasih prana Semar ulun mung bakal ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan jumbuh kelawan sasmita ulun ingkang wis ulun dawuhake kelawan jeneng kita wis bisa nglakoni nglumpukake para-para ingkang bakal ambabar katentreman jroning jagat. Ya kuwi kita Puntadewa, Kresna, Baladewa, Werkudara padene Janaka, pangareping para luhur ingkang bakal mbabar katentreman ning jagat raya. Mula seksenana dina iki bakal ulun patedhakake ya kuwi ingkang winastan wahyu katentreman bisa kinarya kekuatan lahir batining para-para ingkang wis kajibah mbabar tentreming jagat sawigu iki Semar. Ngaturaken panuwun Bukulun. Iya. Tiba sepadha-padha. Bukulun ngaturaken panuwun, Bukulun ngaturaken panuwun. Bukulun ngaturaken panuwun. Wah, penang kakekku aku ngaturke panuwun. Bukulun kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Padha manunggala. Nadyan durung ditunggalake kelawan lelakon utamane si Baladewa nanging besok bakal ditunggalake lumantar lelakon manunggal kelawan para Pandhawa. Ngesaken dawuh paduka Hyang Adi Bukulun. Mati aku Petro. Aja Petro. Mati aku. Aku ngapa Petro? Ayo bali. Kurawane jak bali. Iya Petro, iya Petro, aku njaluk ngapura Petro. Bali kono, ora ngasto, kae iki lagi do rapat kok ora dikacu. Oh iya Petro. Ayo, senggune arep apa kuwi? Iya Petro.
Kurawa anggere Durabaya titenono. Mbangane diajar Dara Werkudara lu wong tak ajar. Oh iya. Kaya bali kaya. Ayo dite. Ora ndedek. Mulai kono, mulai. Kartomanwar ngopo? Iya, Petruk. Ayo bali kabeh, Kurawa bali, ora bali awase. Kok geger blek-blek ditutuki apa, Petruk? Durna kok ajeng munggah teng pendopo Pedukuhan Karang Kadempel ajeng gawe kisruh njaluk wahyu. Kok ajar nang dalem. Kurawa, oh undurke. Lah ya syukur. Werkudara. Iye. Wis ora nyambut gawe kowe. Yo. Petruk ngaturake panuwun. Ora mbok sifat mbaran. Ora kula tepasi kok menan. Kuntal kabeh penyakit-penyakit do kuntal kabeh. Pun saniki pun tentrem samudayanipun, pun pikantuk wayu katentreman muga-muga. Ayo Pak, ngendi kok Pak? Sak pengker kula pamulangan ageng luhur mriki mugi tansah pikantuk katentreman lan tansah hanjayeng bawana sinuwun.